Mas. Piye? Jane kok panas-panas nggo payung ki nyapo? Aku ki arep golek pakan manuk lho, Mas. Nek ireng kok. Oh, setuna men. Yo, nyapo. Jarene ning kene enek sofa-sofa ngono. Oh, sofa manuk Garuda. Oh. Ready. Kaya apa jajal? Lah iki eneng sing anyar Heeh. kaine bludru, Mm-mm. rupane pink, Mas. Rupane pink. Yo. Kaya apa jajal? Rene, sepilno iki kaine. Wow. Aku kaya ngene iki lho, Mas. Ya Rokone yo istimewa. gawe kayu jati. Heeh. Jone iki lho, Mas, ya glowing kaya ngene. Oh iya, heeh. Kombinasi 3111. Oh. Omahmu ndi to, Mas? Sik to, iki ki omahku Brebes, masa kon jukuk rene ado-ado. Alah wong Brebes, wong Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir. Contone sing kain Oscar ki. Heeh. Iki yo eneng. Heeh. Kalau pengen sing kain bludru ngene iki yo ready. Berarti pilihannya akeh ndamu ki ya. Pilihannya akeh, regane yo murah. Piro murahke? 3.800.000 sing kain bludru Heeh. ngene iki. Heeh. Nek sing kain Oscar ngene iki Heeh. 3.500.000. 3.500.000. Lah kok menak men. Menak to, Lah iki Mas. bayare piye Mas? Mosok transfer sik. Biasane to barang teko dicek dhisik Heeh. lagi dibayar. Berarti gak transferan ya? Ora usah transferan sistem COD kuwi lho, Mas. Oh, COD Iya. barang teko dicek sik. Cara pesene. Piye? Yo, cara pesene Heeh. ngisor bio profil. Heeh. Eneng nomere wawa mbok tutul mbok salin ngono wis genah, Mas. Oh, langsung terhubung. Sofa Garuda. Oh, siap.